Halo Lur, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe di Teras Production. Oke, wis to mantap. Pena. Kancane pikir. Nyapa di? Loro ta? Ya loro, jenenge ditanya ora loro piye iki. Eh loro apa ora? Belas ora. Lah napa piye? Lah kok oke, engko nang omah. Raimu. Mbak, peso. Mboten. Masih gak peso? Gak, Bos. Lah nyapa? Gak di duit, mbok utangi ye. Utangi wae dar kolak molo. Bos, tuku pas orang oleh? Oleh. Wis, dadar loro ya? Rong ewe ku dadar ini loro? Jirimu oleh. Nah, dek. Moh, panganan dewe, suara aku. Weh, kok pake buta terong ini kia ae toh? Kowe ya dewe ta di piwek genah moh ngono lho. Eman-eman timbang ora kepangan. Lah awakmu barang kok nek gantek omongo. Nyapa? Ya panggah oke to aku. Nek kabeh panganan kancaku ben badok brongkalan ya lho. Ya ora apa-apa nek kolu. Aimu no oke. Dut nih. Timbangan ati rumahku, mending bareng Dapsun kaya. Iya, Dut. Yen gak jajal taren kok malah takok. Gak wani aku, Dut, ora kenal, Lek. Walah, kok panggah sing tuwek sing mojone. Ya sayo taren wong loro. Aku tak nang kene ae. Batu riti wok ngono. Rahimu. Eh, bos. Apa, Bos? Aku bareng no oleh gak, Lek. Wis sampeyan arep nang ndi? Arep nang Bulawen. Bulawen? Heeh. Ya wis tak telepon bosku sik sido dikirim nang ndi? Hah? Sisa pulsa yang Anda miliki adalah senilai Rupiah. Wah, Bos, pulsa aku entek, gak iso ngubungi juragan. Lah terus piye? Alah, ya wis gampang numpak engko karo mampir tuku pulsa di dalan. Oke. Awakmu neng ngene dhisik, gak usah nang dinanggi lek aku go bali rene, ya. Gawe nang ndi tuh? Aku arep rapat sedulur. Nah, dangko ngamono arep di opo kok rapat bareng. Wis to manut aku penak. Piye, Mas? Mosok toko sakmene gedene karyawan iki loro tok, Bos. Akeh ning jero Mas, piye ta sampean iki? Heh, akeh. Akeh. Aku ndelok mlebu oleh. Oleh, tapi tangane aja celandean ya. Oke. Monggo, Mbak. Nggih, Mas. Sampean nyapa nek kene? Ngenteni aku ta? Nggih, Mas. Aku Mas sebenarnya. Akeh ndelok-ndelok tok, Mbak. Oleh ta? Alsa, monggo dilarani. Nggih. Apa nih? Apa nih Pak sing geni? Sampean lho, Mbak. Wedo, Pak. Aku tolong jukan aku, Mbak. Niki to? Eh, sing sebelah. Oh, iki. Mau
monggo. Mbak, skeker kok gak ketok tuh? Niki sana skeker pak, niki speaker aktif. Oh, skeker aktif. Dan ini kan harganya piro mbak? 150.000 pak. Ya termasuk murah berarti. Terus apa pun? Di kok mandek to? Ki jane wis kondi to. Sopere jek tuku pulsa, Dik. Wah, weteng kono power iki, Di. Tuku pentol kok ya. Tapi aku ora duwe duit, Di. Aku ki roh di lek iki kere, mangkane ayo tak tukokne. Oh ngono. Ayo. Selamat siang, Pak. Ada yang bisa saya bantu? Oke, Mbak. Wong kaya aku ngene iki isine njaluk bantuan tok. Oh, nggih, mau masuk, Mbak. Nggih, makasih ya, Mas. Nggih, sami-sami. Oh, kabeh barang sing ning kene iki. Nggih. Sing paling murah dhewe sing ndi, Mbak? Oh, ngaten. Iki, Pak, paling murah. Pinten, Mbak, ngene iki? 9.000 Pak. Wah, nggih kelek lho. Oh, niki mawon. Kula langsung kasih nggih 9.000. Nggih. Loh. Lah mobil kene meng nandi kok ora enek? Hei, bos. Kene. Saman karo mobil dek kene mang. Ya wis ngale to ket mau. Piye Mas Saman? Duh, ngono kaya mbok jarne to, Bos. Bos, ngene iki aku malah rugi lan. Lho, kuwi mobil sampean to? Kudu. Ngono kok jare rugi. Ya ngene iki kok mulai kulak malah berangkang. Ya ora apa-apa to pisan-pisan berangkang. Lah ya. Ti. Piye, Dut? Iki piye to? Kok nunggu mobil kok malah tinggal gedaan ae. Duh. Lah mobil landel, Dut. Memang tak omongi terasa nang ndi nang ndi. Ngene iki terus piye? Alah gampang. Boleh mobil neh. Ada mobil akeh garek milih kok. Heeh, ben rak ndiasmu iki. Patrak-ratan ora oleh akeh. Makane to aja sinetron anae. Iri bilang gen. Lah terus ki piye mulie? Eh, kok pek nak mentah kamu loh? Tak kok wetok bisa kan itu? Ya jangan dibayari kok meloro ae. Kowe loro dhewe to nduk, aku kan duwe duit blas. Lanangan kere ngono akal-akal gondol wedokan, andene pangkas sing tuwek. Nggih. Bos. Ya opo ki? Ya duit tenan to, Bos, mosok godhong. Tapi kok mbur 4.000. Alah bos, kaya karo sopo ae. Wis to sok ben lek petukan tak tambahin neh. Wes penumpang kere. Oke. Dus di, dus kan kene ya. Lah napa to, Dik? Katre kok mah kono lho. Heeh, ndang terno pengen tugel ndasmu. Oh iya ya. Wis to, Dik, katre kok kene ae. Yo, wis Dus di, sun ya. Yo. Oke. Eh, Di, gledek kamu nganggur gak? Arep gawe opo? Kok enek-enek ae kowe iki. Ya tak nggih nerak ndiasmu to. Jenenge gledekan ya mesti dingge ngangkut barang. Oke. Tapi ngene, Dut. Sing wis tau tak alami petung karo kowe kan ngono kae. Dadi kudu tak jelas ndek ngarep. Kowe pok wong ruwet tak soalé. Alah, kowe njaluk sewan to.
Ya jelas to, rumah sam dede kan ora tuku apa piye? Lah terus kowe numpak tosa ngene iki mang sing mbayari sapa? Kowe. Lah ya aku. Kowe tak ndang bari. Lah gede kan lho piye? Kowe nang omah to, Bud? Oh ya enak to nang kene. Lah ngono lho, ya. Arep ngusungi apa to jadi, Bud? Tak ngusungi berkat iki. Lah ngono ora gelem ngomong iki nang ngusungi panganan. Lah kowe nyocot ae lek ngomong piye. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di channel TeaAsmara.